awik nam mastu sidam wongilahing awik nam mastu sidam kakang Narada kakang Resi Kanika Putra sarawo jengan diko kakang Kanika Putra wontening kayiwangan Suralaya dinten sak mangke menika manggiura harjo sarawo jengan diko kakang Resi Narada kakang Bathara Kanika Putra awer kencang laruda yang pak pong buk bolong kali cede sampur singgawi kalau nuwun di tansah pinangan yang kawi datan yang sambi kalau suwani pun yang ngerokok yang sidik banget dal-dal manggio basuki suwan kulon es kolo namun keparang aku lo ngaturakan putih astamani pun ngerokok ke walau mugi kunjuk kersopaduku hati pramesti Bathara Guru kulo noknon kakang Resi kulo tambi akaryo bumbung rausing manaipun yang ngerayi mboten langkung kasih cakno anggen jengan diko lenggah kakang Resi Narada ayo sampun buatan kirang prayogi pisawani pun ingin ngerokok yang sidik pangal dalu-dalu dinten sak mangke menikodi adi pramesti Bathara Guru penyari anopo dini moho dewa prayogak nunggun kita ngadep nengar saulun yunggir atmo jaulun kalo nok-nok-nok nuninggi kromo pukulan mansah pinangan yang kawidatan suwan kulo tebe saking rubedo namun keparang kulo ngaturakan sembah sumung keming paham bekti kulo kunjuk sanda pepodo maduko romo pukulun sembahan kulo pengayoman kulo romo pukulun manik moyo inggi romo pukulun tansah pinanganing kawi dadan nering sambi kulo sowan kulo keparang kulo ngaturakan sembah sumung keming paham bekti kulo kunjuk romo pukulun iya yonggir ulun tompa karyo bombong tiasulun ulun liwat pangestulun tumrapo marang jeneng poro sakarune opo dine siro suramati Bathara Indra prayogak nunggun kita ngadep nengar saulun yunggir Bathara Indra nuk romo bukulun tansah pinangkaning kawi dadane ing sambi kala sowanipun ingkang putra pun Bathara Indra kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng paham bekti kula kunjuk sandhap cenila maduka iwang adi bukulun sembahan kula iya ya kula Bathara Indra lun tampa akarya bombong tiasulun ora liwat pangestulun tumrapa marang jeneng para kulub Surapati kula pundhinggo jimat paribih dayana ana ing kasantosan apa dene sira Bathara Brahma prayogak nunggun kita ngadep ngarsa ulun yunggir Bathara Brahma kawula nuntun nuninggi pukulun tansah pinangan kawidadan ring sambi kula sowanipun ingkang putra pun Bathara Brahma keparang kula ngaturaken sembah semung kemeng paham bekti kula kunjuk sandha padha paduka iwang adi pukulun iya ya budhawaka ulun tampa karya bombong tiasulun ora liwat pangestulun tumrap marang jeneng para kulub Bathara Budhawaka kula pundhinggo jimat dayan ana ing kasantosan pukulun amawakana kabagyaning gesang kula apa dene sira permoni Pandya Betari Durga prayogak nunggun kita ngadep nggih sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing ngabdipun Pandya Betari Durga pukulun namung kemareng kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabekti kula kunjuk iya ya Durga lun tampa akarya bombong tiasulun prayogak nunggun kita ngadep ya Betari Durga kawula nono nggih sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing ngabdipun Betari Durga kala prayogak nunggir atmaja ulun Bathara kala ya kaki guru kaya wis ora kurang kepenak praptaning anakmu Bathara Kala riku lungguhan samengko kaki guru aku ngaturake sembahku kunjuk iya ya Bathara Kala ulun tampa ora liwat pangestu lan tumrap marang jeneng para kulub yungkir ndak gegem dadiake jimat pangestu ning bapa guru marang atmajamu Bathara Kala kakang Narada mila titik kelenggan punika ulun ngawontenaken parapatan agung mboten sanes kejawi namung bading rembag goro garaning kayiwangan ingkang ngantos sundul ngawiyat temah kawus adamel gegering para hapsara hapsari para jawata samya wayang wewuyungan mboten kiyat nyangga dhateng panasing goro-goro kakang Resi keparenga paring dawuh menapa ngandadosaken bentereng kayiwangan kados mekaten kakang berkencang laru dayong pak pong nongko bosok dikompyok kari betone mun sewu di paduka meneng kau meneng kedadas payung ing para jawata ing minangka nalindraning para jawata mila mboten napa mokal menawi paduka langkung pono babakan kawontenaning jagat
sampun manita ingkang wujud jalma wantah. Nadyan kutu-kutu walang atoga paduka mboten badhe kekilapan. Nanging kenging menapa paduka dadak dangu dhateng ing raka ing sithik pangudal-udal. Kakang Narada, punapi? Ingkang sepisan sampun nilar dhateng tata krami. Kakang Narada menika kami tuwaning kayiwangan angka kalih. Paduka Kakang Resi menika warangka ing kayiwangan Suralaya ingkang sesarengan kelawan ingkang rayi. Ngembad dhateng kawontenaning jagat. Ing angka tiga Kakang ngibaratipun ingkang rayi ingkang damel cangkriman. Panjenengan Kakang ingkang kedah batang cangkrimanipun mboten lamak menawi ngatasipun kula ingkang damel cangkriman teko kula pribadi ngambatang cangkriman menika kala wau Kakang Kakang Narada. Alah dalah. Nggih. Menawi tetelo mekaten namung sendika ngestu padha. Namung nuwun sewu. Menawi wonten klintune ngatur saha gesang pemanggih Diagung Pangasami Paduka Adi Pramesti. Kakang Narada inggih mboten dados menapa. Gara-gara ingkang semundul kayiwangan menika kala wau mboten sanes kejawi saking moganing batos wayah paduka para Pandhawa ingkang dinten menika kepengin manjing suruping pati utawi kasampurnan gayuh swarga nurkastuba manjing kelanggengan menika ingkang ginebeng miwah jinangka dening wayah-wayah paduka para Pandhawa. Mila mboten nampa mokal manteng ing pangesti para Pandhawa menika nadyan mboten sarana nglampahi tapa brata nanging kawawi akarya horeking kayiwangan. Jaran sampun kacetha bilih Pandhawa menika mila pitataning jalma unusaning titah dasaripun kinantenan ati suci pepayung budi rahayu. Mila mboten nampa mokal sedaya ingkang jinangka menika kawawi akarya gara-garaning kayiwangan. Inggih. Jaran saklaku jantraning Pandhawa ing saben narinipun menika kalebet lampah brata di mila sumangga dumateng paduka Adi Manikmaya anggenipun badhe murba masesa. Saha nuwun sewu kula suwun Adi Manikmaya ngemutana dhateng gumlaring Pandhawa wonten Janaluka menika tansah karya tentreming jagat sawigung. Wong salwangsul marambah makaping-kaping Pandhawa menika damel tentreming kayiwangan. Mila srusangan panyuwunipun ingkang raka gegayuhanipun Pandhawa ingkang mekaten menika kala wau sampun kapenggalih dados kalepatan nanging kapetango bilih Jawata badhe paring kanugrahan dhateng Pandhawa. Sarana paring papan swarga minulya dhateng Puntadewa sakadang ingkang sampun sagah nyramakaken gesangipun minangka utusaning adil lan bebener di Adi Pramesti. Om Mastu Nomo Sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narada sedaya pangandika paduka menika mboten benten kalian menapa ing kampenggalih ingkang rayi menggah ingkang karya gara-garaning kayiwangan Kakang. Nanging menapa lajeng gampil gayuh swarga kados ingkang jinangka dening Pandhawa menika Kakang jalaran tumrap para Jawata swarga utawi neraka mekaten kedah katraju langkung adil miwah langkung taliti sampun ngantos sisip ing petang. Nadyan Pandhawa menika satru ingkang tetep dateng bebener lan kautaman nanging nadyan namung sak glugut tentu wonten kalepatanipun Kakang. Mila sampun ngantos daya-daya gumampil anampi gegayuhanipun Pandhawa anggenipun anggayuh swarga nurkastuba Kakang Narada. Alah dalah inggih inggih sedaya pangandika paduka menika kala wau mboten wonten lepatipun nanging nuwun sewu lho Di Pandhawa nggadahi gegayuhan ingkang mekaten menika jalaran kala wau ngrampungaken dhateng kewajibanipun tegesipun Pandhawa sampun paripurna kewajibanipun wonten ing jagat. Jalaran tumrap titah kula matur tumrap titah lho. Wonten jagat menika ngambah tigang pitangan gesang inggih menika lair netepi kewajiban ingkang pungkasanipun pejah utawi mati. Inggih. Lair Hyang Maha Menang nitahaken menungsa menika mesti wonten kersanipun kersane Hyang Agung ingkang kedah dipun lampahi dening titahipun mbuh karsa sing ala menapa dewi ingkang sae menika sampun cinadang kinodrat dhateng gesangipun piyambak-piyambak. Wonten ing angka kalih netepi kewajiban. Gesang wonten ing alam padang menika nggadahi kewajiban ingkang kedah dipun rampungaken. Mongko ingkang nami kewajiban menika kinodrat mboten kenging dipun sulihaken. Sinten ingkang lirwa dhateng kewajiban menika tegesipun selak dhateng gesangipun piyambak. Dados tiyang ingkang sagah netepi dhateng dharmaning gesang menika kedah tetep dhateng dharmanipun bejo cilaka abot enteng bungah susah menika sedaya kedah tinampi kanthi manah ingkang lomba. Inggih.
mongko saking pitangan kula maya paduka Pandhawa menika ing swasana menapa kemawon mboten nate gersah gersula sedaya tinampi kanthi remen lan dinampan kanthi temen ageng tekating Pandhawa anggenipun netepi dharma anggenipun memayu hayuning jagat sawigung mergi menapa tekad menika pok mergi menapa yai tekad menika pok ing karep nyatanipun Pandhawa kasembatan mangrurah angkara murkanipun Duryudana sakurawanipun dados tekating Pandhawa menika sampun dados pok ing karep lan tentu kalaksanan lan kasembatan kados dinten mangke menika jalaran menawi boten linambaran tekad tegesipun namung karep racak-racakipun tiyang gesang menika wani ning boten sami kedugi wonten ingkang kedugi nanging boten purun wonten ingkang purun nanging boten wantun inggih nanging tumrap Pandhawa anggenipun nglampahi gesang menika tetiganipun sampun dipun plintir dados tunggal inggih menika wani kedugi lan purun mila melarat ya wani sugih ya wani rekoso ya gelem kepenak ya saguh bungah wani susah ya wani menika Pandhawa mila sampun boten badhe miyur manahipun lajeng sak menika mati ingkang pungkasan tiang gesang menika menawi sampun purna dharmanipun dikalangana dirantiya dados menapa digedhongana yen wis purna dharmane urip mbuh ala mbuh becik mesti bakal tekaning pati namun nuwun sewu titah ingkang katarima gesangipun menika menawi sampun ngertos dhateng wanci tibaning janji tegesipun sampun wanci nilar dhateng jagat menika titah ingkang sampun katarima dhateng gesangipun menika dados pitataning jalma mongko Pandhawa sampun meroh dhateng margi ing kedalih nampahan sak lajengipun mila menawi tumrap kula mboten badhe tida-tida malih Pandhawa kedah cinadhang manjing swarga langgeng nitik dhateng labuh labetipun nalika wonten ing Janaloka di menika pamrayogiripun ing neraka ing sithik pangudal-udal inggih kakang sedaya pangandika paduka kakang Narada sampun kula tampi kanthi wijang lan dados panglimbang ingeng rayu gi sampun saged nyurasa dhateng lelabetanipun Pandhawa nanging kakang mboten sadengah titah kedugi manjing swarga langgeng jararan titah ingkang manjing swarga langgeng menika titah ingkang saestu katarima gesangipun saha sampun sawetawis mapan wonten ing swarga pangrantunan papan panraju ala becik ing titah nalika gesang wonten ing Janaloka mila kakang nadyan Pandhawa menika titah ingkang mahambek utami nanging boten badhe luput utawi boten saged lepat saking panraju langkung-langkung Pandhawa menika titah ingkang nandhang Sukerta Pandhawa lima menika kalebet jalma Sukerta mila kedah resik jiwaning Pandhawa ingkang wekasan saderengipun Pandhawa menika manjing dhateng alaming kasampurnan kedah kedugi nampi pacoban saking Jawata Sarana nggenepi jejeripun minangka lare Sukerta mila pejahipun inggih kedah dados cadhong panganipun Bathara Kala kakang berkencang warudha yang pak pong buk bolong kali cede sama singgawi lah kok kados mekaten di pengendalipun Nadi Pramesti Bathara Guru ndak apa bilih para Pandhawa menika lare Sukerta lan pejahipun kedah dados cadhong panganipun Bathara Kala nuwun sewu menawi Pandhawa menika tasih dangu kewajibanipun gesang wonten ing jagat monggo nanging Pandhawa sak mangke sampun meh purna dharmanipun gesang wonten ing Janaloka tegesipun sampun winanci manjing wonten ing kasuwargan lah kok tekan dadak nampa pancoban menika dos pundi inggih mekaten kedah lajering lelampan para Pandhawa ingkang mekaten kakang kakang Rada kula aturi kendelan kemawon purbawasisa wonten astanipun ingkang rayipun Manikmaya mangke ulun Badari jatining karsa ulun kakang parengipun Bathari Durga kula wonten paring dawuh mara maju kene Yayi Bathari Durga nono ngestaken dawuhku kulun
pandhita kang ginarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Susu angin ngendi nggone. Bathari Durga apa dene sira Bathara Kala. Nuwun wonten pangandika ing ngadhawu menapa pukulun ana kanugrahan kelawan jeneng kita bakal ulun dawuhake sumrupa lamun dina iki Pandhawa jangkung kasampurnan. Tegese nedya manjing alaming pepati. Bathari Durga gandeng Pandhawa kuwi titah Sukerta sartane jroning bakal manjing alam langgeng kudu ngenteni menyang Semarga pangrantunan. Mula ulun menangake kita ingkang nguntapake patine Pandhawa jalaran. Pandhawa kuwi bocah Sukerta kanggo genepi utange nalika dadi titah ana ing Janaluka. Kudu genepi minangka dadi bocah Sukerta dadi panganing Bathara Kala kinarya genepi marang uripe Pandhawa. Mengkono Bapa Guru. Iya, pancen mengkono Bathara Kala. Wah, iya, ngestoke dawuh. Lan matur nuwun dene aku wis diparingi cadhong panganku. Batobat, tobat nuwun inggih ngestaken dawuh Paduka Hyang Adi Pramesti. Nganti wadya bala setran gondol mayit kabiyaja nganti ingkang jijir yungkir. Nuwun inggih ngestaken dawuh lajeng marang Paduka bidal kula benjang menapa pukulun. Dina iki uga kita kabeh ulun keparengake angupyak negara Ngamarta. Nonon ngestaken dawuh. Bareng lantaran mojo kita Bathara Kala inggih ngestaken dawuh Batobat, topan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Anakku nggih, anakku Bathara Kala. Biye biyum. Saka mulung penggaling wong atuwamu dina samengko kowe kelmani ibumu dikeparengake ngupyak negara Ngamarta. Gawe srana pati ning para Pandhawa. Nggone bakal nggayo kasampurnan sejati manjing kasuwargan ing wigati kudu manjing swarga pangrantunan luwih dhisik. Ngenteni panrajaning para dewa. Pandhawa apa pantes mlebu swarga apa kudu ngicipi marang neraka jahanam? Ya, Biyung Durga aku mengkaring estoke dawuh. Menawi kula mekaten pukulun kula nyuwun pamit nyun. Pamit madal pasilan nyun tambah ing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pandhawa Bathari Durga. Bapa Guru aku njaluk pamit. Budhal lumarap ana ing negara Ngamarta. Iya ya, Bathara Kala. Ndak balang puja sesanti nirbaya nirwikara. Ora ana lan sewiji apa sak laku jantra kita kakarone yungkir. Nuwun sewu, Di. Sekawit tadi Pramesti Bathara Guru paring dawuh. Kersanipun kados pundi? Kakang dawuh ulun ingkang mekaten menika supados Pandhawa mboten gadah sambetan wonten ing alam donya. Supados mangke lunas menapa ingkang dados sambetanipun Pandhawa wonten ing alam Padang Kakang. Krana sampun kinodrat Pandhawa menika dados lare Sukerta, mila kedah nampi panggiri gudha saking Bathara Kala lan Bathari Durga Kakang. Nuwun sewu. Nanging menika mangke malah ngobar dhateng kawontenanipun Pandhawa anggenipun nedheng sekung meminta kasampurnan. Sedaya ingkang linampahan dening Pandhawa bubras langkrah saking tingkah lampahipun para baju barat. Miwat sabar pangestunipun Pandhawa mergi branang manahipun ngawuningani lampahipun baju barat ingkang nedya nedha dhateng para Pandhawa lho Di. Ing mekaten dados panraju dhateng wayah ulun Pandhawa sartanipun Kakang Narada kemawon ngawat awatana dhateng lampahipun Kala lan Durga lan wadya baju barat sampun ngantos ampiak awur-awur. Menawi badhe sami madal saking dawuh ulun Kakang Rodo ingkang prayitna menggak lampahing baju barat Kakang. Namung Ngamarta ingkang kalilanan ngrupi rinu beda dening baju barat kalebet wayah ulun Pandhawa Kakang. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Bathara Indra, Brahma, Yama Dipati. Kita kabeh tut urut tindake Kakang Rodo niti priksa sarta ngawat-awati laku ning baju barat. Yama Dipati kita sing prayitna umpama Pandhawa keduga sirna kanthi nensuk mane mapan ana ing swarga pangrantunan lan sawise nampa panraju lan ana palilah ulun kanthi manjing swarga langgeng yungkir. Nuwun ngestaken dawuh Paduka Hyang Adi Pukulun. Nyuwun pangestu lan nyuwun pamit Kakang Rodo.
kadi sampun purno parapatan dinten mangke kula nedya manjing kawidodaren kakang kula atur bibaraken sang yo kang sami sumewa. Ah inggih ngestaken dawuh paduka di pramesti sampun boten wonten dawuh malih kakang Resi Narada. Ah kula ngestaken dawuh nyun pamit madal pasilan ingatos-atos sampun kados lari alit kakang Resi Narada. Kencang waru doyong pak pong buk bolong kali jodeh sopoh singgawi Indra Bromo Sambu Yomo Dipati Bayu kabeh wae poro Durandara ulalun wiji mboko siji nanging tumulir unuk lokang dadi dawuh ulun katondo bakal mukswane si Pandhawa iki mengko bakal ana kababar jagat anyar yukui jagat madya inggih pungulun inggih pungulun. Wah, Narada kakekku iya. Inggih pukulun, inggih pukulun Narada lajeng keparengipun kados pundi? Pandhawa wis bakal manjing suruping pati. Carane srengenge wis gumliwang mangulon mung karo angslup ana ing jodhog sisih kulon. Mekaten. Nanging ngendikane Wang Pramesti Bathara Guru, Pandhawa kudu nglunasi utange minangka jejering bocah Sukerta. Kudu bisa nampa panggiri godaning Bathara Kala apa dene Pandya Betari Durga ing Gusti nitahake minangka dewa panggoda pangrencana mekaten pungulun. Nanging ngene ya, Ger. Awat-awatana laku ning Pandya Betari Durga lan sak wadya baraning baju barat. Aja nganti nerak pacak nerajang perbatang. Didhawuhi Kang Pramesti Bathara Guru ingkang kena kinarya nampa godha ya kuwi ming para Pandhawa. Iyan nganti para baju barat para jemsetan padha nasak karang pradesan bebeda titah karang pradesan tumuli elekno tumuli penggaen mekaten sartane mengko yen nganti Pandya Betari Durga apa dene Bathara Kala tumindak ingkang ora prayoga sisip saka pangendikane Wang Pramesti Bathara Guru para dewa-dewa ingkang tiranggenah supaya ngelekake sarta menggak apa keparenging para baju barat nun ngestaken dawuh menawi telu mekaten lajeng pangatipun para wadya bala Durandara benjang menapa ibu kulun keparang telu madung dawuh mangkatipun para jawata benjang menapa tumulih dina iki muduna ning Janaloka tumulih muduna ning Janaloka awat-awatana adoh cerak ana cerak dana laku ning para baju barat aja nganti gawe geger Janaloka ya Ngger nun nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati Indra Brama lan kabeh wae aja nganti kaya bocah cilik biung rumangsa lega rasaku kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sosro biar padhang terawangan bareng kaki guru maringi tadong pangan kuya kuwi wujuding bocah Sukerta Bathara Kala ana dawuh mopo seneng nang aja kebangetan nggonmu seneng elinga yen to dawuh Wang Pikulun Jatimurti ya Wang Pikulun nak Bathara Guru kowe karo aku mungkinan ngiri godho marang para Pandhawa nggone padha Sekung Subrata Smedi ngrancakake nggone kepengin manjing kasampurnaning pati ya nanging upama ora kuat nggonku nyawang para Pandhawa apa mbok keparengake Pandhawa tak tadah tolo mangsa batoba kira-kira kowe ora wedi marang Sisi Kuning Wang Pikulun Bathara Guru yen to kowe wani nerak pacak nerajang berbatang dawing Wang Pikulun manik moyo Pandhawa wis bakal tekaning pati wis lunas kewajibane urip ana ing jagat wong urip yen wis rampung kewajibane menyang endi parane kejaba amung tekaning pati mula tak pangan ya padha karo tekaning pati upama ora tak pangan mesine Pandhawa ya bakal pinulung dening dewa wis telentek tulising para Pandhawa Batobat yen kono adreng rasamu. Ya, aku adreng rasaku. Mangsa borong Bathara Kala. Nanging lewe gatine nyaketi marang negara Ngamarta niti priksa marang mubah musik ing para Pandhawa. Yen para Pandhawa Sekung Semedi nggore pekene mbayu marang mati ingkang sampurna supaya cinadang swarga nurkastuba. Kowe karo ibumu aku supaya ngiri godho marang laku ning para Pandhawa nggone nglakoni Semedi ya, Ngger. Ya, ngestaken dawuh. Jaramaya ya maraja kabeh wadya bala baju barat wonten dawuh menapa Pandya Betari wonten dawuh menapa Pandya Betari keret lampet brungkat kimpul gajah gelar singa barok wadya bala baju barat kabeh ndak wenangake budhal marang nderekake marang jengkarku lumarep ana ing negara Ngamarta
ingkang wigati mbok menawa mengko dadi bejaning para baju barat mati neng para Pandhawa dadi tadong panganing para baju barat Jaramaya. Oh la dalan non ngestaken dawuh lajeng menawi kula mekaten pangkatipun para Wadyabala prajurit benjang menapa para Wadyabala baju barat jim setan mripayangan klek-klek balungatan ndak atbe aja nganti ning keng cicir Wadyabala buta sukma sangsaran kabeh aja ning keng cicir budhana nyaketi negara Ngamarta Pandhawa aja nganti kesempatan gone gayo sampurna ning pati kudu diguri godha ya Jaramaya. Wah inggih ngestaken dawuh langkajeng pangkatipun ya abdi benjang menapa ora ketang sambung obor cala lintang mangkato dina iki sak Wadyabalamu kowe Jaramaya. Ah!
jegal ya. Hare jegalit kok akeh. Iso ning dasike. Wes salah satu golek irine wis. Wis iki wae. Lelepah. Pakan aku iwak mentah. Ya ku mangan nang kulon omah. Rasane seger sumyah. Sini aku anggere aku dipresani Gusti Yuda isin anggere melaku kok mesti kaya wong mestul ayo cah do mangkat cah ayo ngestokke dawuhe juragane cah. Aku iki demete kok rekoso men ta iki. Ayo. Jo menyang cah sindene yo nembang yo.
asem iki dindang dutke. Ayo ora medeni jeng. Dutke ndang dutke. Sorry Mas Lali. Ora sopan ora. Lali kok ya, apa-apa during-uring, apa-apa during-uring sarwa ora kepeneran. Ya yo kedo nonton kok dicak penake dhewe. Lah kuwi malah otang adung. Barang tangane ra ana tudinge sing go ngadung jeming iki. Kurang medun kuwi dhuwur tutup kok ngisor mlawa. Iya wis kabenake. Wes, saiki rapi. Ora macem-macem. Iya. Mangkat kono nyambut gawe nderekke Bathari Durga. Iya. Kiri kudu para Pandhawa. Iya. Wes ya. Lho, kuwi lho senengane mbok sing apik ora. Aku bali sik, mangkat sik. Lah iya, ngono lho senengane kok kowe iki ora. Lah iki ngapa lho? Mangkat kok meso ngampiri. Mangkel aku. Ora macem-macem lho, Mas. Ora macem-macem, Mas iki wegah, nek macem-macem wegah iki. Aku kok ya risi yen anak ngene iki bebas. Mamati mateni gendruwo mentolo. Gila ni, kici gila, gila. Ambu ne, apa pe, ambu, mambu. Perih, Pak. Ngopo? Ano sing nyogok. Perih, Pak. Mulane ora njil-njilan, gendong bapak ne kok njil-njilan. Nyanyi, bae. Mentok. Mentok. Ganti mentok. Bebek mati. Iya. Mentok. Tak kandani wong rupamu nangis ini si Mak, perih Pak, perih. Nggak rasa ditokke, didelekke. Didelekke. Didelekke? Iya. Saiki? Iya. Hup. Mes. Wes, dikempe terus. Wah, ilang ya. Yayi kadanging pun kakang Orkudoro Arjuna kalawan Nekula Sedewa jroning sira yayi ndak kanthi meleng cipta semedyana madyaning Datulaya saksuwene sapta ari kelungguhan iki sira yayi nuwun ngersaning Wang Maha Manun supaya kunduring para putra kang padha gugur ning Bratayuda miwah wadyabala ingkang ora sekithik dadi tabuk tawuring kemenanganing Pandhawa tinampa ngersaning Wang Murbengret kalenggahna ana swarga langgeng luwih-luwih kundure Kanjeng Kaka Prabu Ndwarawati ingkang minangka dadi payunging para Pandhawa pengayomaning Pandhawa lan tumpesing darah Yadawa lan Wresni ingkang ludes keles tanpa sisa Negara Ndarawati kene leming samudra wedi Dimas. Persasat Pandhawa kaya kelangan memanoning urip jalaran. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang, Pandhawa ngendika sklimah tindak sepecak. Ora bakal keri tansah mundi dawuh pangendikaning sawarga Kaka Prabu Ndarawati. Pandhawa kaya wis kelangan pepadhang, Pandhawa kaya wis koncatan kasantosan. Nanging yayi jernyatane tibane pesthi kodrat mono titah tan wenang handuwa mula anane mung sarwa nampa tan kena nampik nadyan sedane Kanjeng Kaka Prabu Ndarawati nyata dadi pepes bayu angganing Pandhawa nanging siadilan pun kakang aja ngresah ngresula jalaran lamun to mengkono yekti bakal nampa dosa merga panggresah mau dadi tandha lamun pun kakang lan si adi ora nampa marang pesthi
elingo Dimas lamun pestilan kodrat kinantenan wiwit titah uruh padang hawa lahir soko gua garbaning ibu bejo ciloko bungah susah titah mung sak dermong lakoni sak druning urip mulo Dimas kanan mopo wae kang dumadi yekti mung tinompo kanthi ati ingkang lombo kang mangkono bakal katondo lamun dadi titah ingkang bisa nampa marang urip peparinganing Wang Mahanasa ya mung tumangkaring budi menungso diwenangake budi daya kaya kang pun kakang lan sira yayi lakoni iki budi daya nyuwun marang ngersaning dat kang murweng dat muga keparenga Gusti paring papan swarga langgeng marang para putra uga Kanjeng Kaka Prabu Ndarawati mula Dimas katarima lan urane panuwuning titah katondo kelawan wangsit ingkang tinampa jroning sabta ari iki siadi meleng semedi bebarengan lan para kadang kabeh sira wis entuk sasmita apa Werkudara wah barep kakangku elok kanan sing dak weruhi sasmita ingkang dak tampa geseh kelawan mantenging ciptaku nggonku nuwun marang Jawata teko aku entuk sasmita ingkang ora ana sambung rapete kelawan apa ingkang dadi lengking tapaku mau wanci tengah wengi nadyan aku ora turu cetha lan isih krasa awakku dumadhan aku weruh kaya dene bapa Pandhu lan ibu Madrim nitih kereta kencana tinarik turangga satus nuli mapak kalawan aku nedya kakanthi manjing swarga ya mung nalika mau bengi aku isih semaya merga wahyaning mangsa kala durung nekani jagat Dewa Bathara teka mengkono Dimas banjur sira Yayi Janaka siadi entuk sasmita apa Yayi nuninggih Kaka Prabu ingkang rayi sumerep curiga pamor kencana ingkang endah Edi Peni monggo curiga wau lajeng manunggal dhateng Warangka Weksa Cendana Sari handadosaken sangsaya manis tiningalan nanging boten watawis dangu curiga kala wau lajeng kasaputing cahyamaya lajeng musna saking paningal wonten malih nalika tigang dinten lumampahing semedi ingkang rayu sumerep wonten golek kencana ingkang gumantung tanpa cendhelan nanging sareng kula ranggih pratima rukmi mau lajeng manjing sajiwa wonten guwa garbanipun ingkang rayi Kaka Prabu Yayi Arjuna ya teka tan beda kelawan kadangmu panenggak sasmita ingkang sira tampa Dimas sak banjure kembar sira antuk sasmita apa Yayi muni nggih Kaka Prabu kula mikantuk sasmita bilih ingkang rayi tansah kekantenan asta kaliyan kadang kula sedewa minggah gunung salju ingkang sakalangkung inggil sasampunipun dumugi wonten pucaking arga ingkang rayi lajeng ndhet ndedel ngawiyat lumepas kados dene jemparing ingkang cumara saking langkapipun Kaka Prabu Yayi nadyan pun kakang uga wis entuk sasmita nanging aneh tekan sprene durung ilang saka paningaling pun kakang ya kuwi cahya manter sak konang mapane ana telenging permana jati nadyan tak kedhepake ora ilang yen pun kakang dungkluk katon ana bumi yen pun kakang ndlangak katon ana ngantariksa noleh ngiwa tetep katon nengen semono uga nadyan pun kakang tingkem netraku cahya mau saya mencorong monggo miturut aturmu sarta sasmita ingkang sira kabeh tampa mau dadi sasmita lamun Pandhawa wis kudu manjing suruping surya tegese manjing pungkasaning dharma nggone urip ana ing Janaluka upama pancen kersaning Wang Maha Tunggal kudu mengkono aja nganti walang ati pun kakanan si adhi kudu tansah pasrah marang wasisaning Wang Agung Dimas dereng antos paripurna sami Balawacana kasaru ingkang wonten minggah madyaning pendhapi negaring dak ngamarta madyaning Datulaya kejawi namung wonten satunggiling Brahmana Resi ingkang pengawak Birawa Sentosa galih-galih mancan pancen iki akarya kagiat Sangya para Pandhawa
Kula nuwun, kula nuwun. Nyuwun pangapunten wonten satunggiling Brahmana. Nanging tasih mawi busana wujuding kadonyan kados mekaten panjenengan sinten? Nun, amit pasang Kalimantabi. Dinebene ing ladeni dumawaing tawang tuwang menawi paduka dangu kalian kula, kula menika pandhita Kliyang Kabur kanginan. Mendhung kebaraten ing pundi papan dawahipun inggih menika papan dunung kula. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, kula menika Resi Bragalpa. Resi Bragalpa niki kasinggihan mekaten diwaji. Menapa kepara nyata kula menika sowan wonten negari Ngamarta? Mboten wonten kalih inggih menika praja ing Ngamarta. Miwah menika kadang-kadang kula para Pandhawa sanesipun Resi Bragalpa aladalah. Wah. Menawi mekaten boten sisip, anggen kula kraya-raya ngupaya dhateng para Pandhawa. Wonten wigatos menapa dene panjenengan ngupaya dhateng para Pandhawa? Nggih, nyuwun pangapunten. Estunipun anggen kula kraya-raya ngupaya dhateng para Pandhawa menika kula wau boten sanes. Kula menika nampi sasmitaning Jawata, nyuwun pangapunten kinen maringi paukuman dhateng para Pandhawa. Lepatipun Pandhawa menapa penemban dene paduka paring dawuh ing kemkaten nggih. Anggenipun para Pandhawa sampun jalari dumadosing Bratayuda jaya binangun. Satemah kathah pejahing para Kurawa ngantos ngembet dhateng pejahing para Kawula, Kawula Wadyabala. Pinten-pinten dadi kurban, monggo mboten gadah dosa menapa-menapa. Lan mboten ngertos kenthang ki mulih lakon pojok plereting kahanan dumadosing Bratayuda. Lah ing kemekaten kula nampi sasmitaning Jawata bilih Pandhawa saderengipun muksa kinen nyaur langkung rumiyin dhateng utangipun. Kinen nyaur utangipun nalika sugeng wonten ing alam Padang. Inggih menika nganepi piutangipun nalika panjenengan sami mejahi dhateng para kadyabala lan kawula ing sami pejah wonten ing Bratayuda jaya binangun. Mekaten penemban nggih. Menawi jengandika Gusti kula Prabu Puntadewa mboten kepareng nyaur dhateng piutangipun nalika gesang wonten ing alam Padang. Taunana Windanala panjenengan mboten badhe kesempatan gayuh kasampurnan. Panjenengan mboten saged pinanggih kalian kasuwargan panjenenganipun Prabu Puntadewa. Bila ingkang saking menika dinten samangke kula ingkang sampun sinaswitan dening para Jawata kula ingkang pinasrahan supados genepi piutangipun para Pandhawa tegesipun kula ingkang kedah nyaoraken utang menika kala wau. Ingkang tegesipun panjenengan lan kadang-kadang kedah nampi paukuman kula siksa menawi perlu kula pejahi anut dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa ingkang sampun mejahi para Wadyabala lan para Kawula ingkang sami boten dosa kasembya ing ngaradan wonten ing Bratayuda jaya binangun diwaji. Si Bragalpa wonten dawuh panjenengan sinten? Yen kowe takon karo aku, aku Werkudara, aku Bratasena. Yen kabeh sasmitaning dewa sing mbok tampa mau pancen kepara nyata, aja njaluk karo mbarep kakangku. Mergo tangane mbarep kakangku isih resik tanpa kelepetan dedusan, tanpa kelepetan getihe para sata Kurawa lan Wadyabala. Wondene ingkang numpes Kurawa sak Duryudanane Maragage sawangen iki Werkudara. Tanganku sing wis nganti wisuh gedhihe para Kurawa, gedhihe para Wadyabala. Mula yen kowe arep njaluk supaya Pandhawa nggenepi utangi nalika urip ana ing alam Padang. Aja karo mbarep, mbarep isih suci lahir batine. Nanging karo Werkudara. Lah, panjenengan Raden, panjenengan panjenengan satunggiling satra ingkang boten ngertos raos kamanungsan. Namung kepengin melik dhateng negaring Astina teko panjenengan mentala menjahi dhateng pun kadang piyambak.
wadyabala pinten-pinten yuta, pinten-pinten ewu sami blasah kados babatan pacing. Menika awit panjenengan katarungku dhateng hawa nepsu kadonyan nyuwun negaring Ngastina sakukupanipun. Mila dinten mangke panjenengan kedah nyaur utangipun, carane kebo sapi jagalan dhisik. Yen kowe iso jagal Werkudara, gage aku arep tok jur, arep tok luluh, aku pasrah karo kowe. Wah, lah dalah, medan cawe Raden. Ayo metu njaba. Wah! Wah! Tohok wonten dawuh penemban Bilung dalem bos kelakon penjangkaku ketemu karo Pandhawa nggih janjane kula wit saking pertapan niku pun bingung sampeyan kok goleki para Pandhawa niku janjane duwe sedya napa kok sing tak nggo pawadan sak temene nggonku kepengin utawa entuk sasmitaning dewa yen Pandhawa kudu nyaur utange ana ing jagat. Sawise rampung perang Bratayuda Jaya binangun Kurawa ludes keles tanpa sisa. Nggih. Sartane kabeh para wadyabala lan prajurit kawula ing padha tekaning pati kabeh mau dadi pancatan nggonku bakal males ngudi tuwa lara wirang karo sedane eyang-eyang buyutku. Lho. Mboten janjane sampeyan iku turune sapa to? Kok sampeyan iso ngendika eyang-eyang buyut? Miturut silsilah sing tak tampa jare aku isih turasing satriya Banjar Jungut Raden Dursasana. Wah, mula cenanangan. Aja ngono to, Lung. Lah iya to, wong watake ya wis ketok kok. Sedane eyang-eyangku kabeh bakal tak swargakake srana aku mateni marang para Pandhawa. Terus aku wis matur saning Prabu Darmakusuma. Kok nanging do ora nganggo sandangan cara kasatriyan. Prabu Darmakusuma nganggo jubah putih. Werkudara nganggo jubah ireng, Janaka kuning, kembar kabeh ya nganggo jubah. Niku kabar sing tak tampa para Pandhawa pun badhe manjing suruping pati. Tegese ngipatake blendenging kadunyan sing digayuh mung sucining ati kepingin cuwan ngersaning Gusti Ngakarya jagat. Lho, apa ngono? Nggih. Aja mati sik. Matine ya kudu saka tangane Bragalpo. Mergo aku kudu males lara wirang marang sedane eyang-eyangku biyen, Kong. Oh, lah terus kelakon penjangkaku. Tak tantang wong Pandhawa sing mangsuli Werkudara. Werkudara tak jak metu njaba. Dina iki bakal ana perang gedhe Resi Bragalpo karo Werkudara. Terus panjenengan wantun. Mesine aku wani. Piye, Lung? Ayo-ayo gek golek silian bandusa. Ku ngopo? Lho nggo ngangkat ratu gustimu kuwi. Lho kok iso ngono? Werkudara ditantang. Werkudara ki wis sepuh. Arepa tuwa ning kae sisa-sisa kesaktiannya masih banyak. Mula ngati-ati. Arepa ming mungsuh Werkudara sing wis arep manjing suruping pati terus wis sepuh kaya ngono. Ning nek gelem tumandang mesti akeh. Aji Jaya Kaijan sing isih disimpen dening Raden Werkudara. Mula elekno Ratu Gustimu kuwi nek isih seneng mangan bakwan, isih seneng ngombe kopi, elekno rasa macem-macem. Nuwun sewu, Penemban. Piye? Nek sampeyan mengsah Raden Werkudara kok nuwun sewu, panginten kula kok kalah. Lho, kowe ngias karo aku. Kowe ngilani dadaning Resi Bragalpo. Mboten ngilani, ning kula niki wis apal. Kula niku batur wis mangabat-abat leh kula urip wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan Bratayuda kula ya weruh Werkudara jaman Bratayuda dadi niku wah mengerikan deh saben godo rujak pola diglundungke 80 prajurit mati kabeh niku Werkudara mula tangane nika abang mergo tilas getih. Niku Werkudara, Kurawa 100 cacahe kabeh ora ana sing mati liyane saka tangane Werkudara. Kabeh saka Werkudara oke-oke 80%. Wah.
niku tenan. Apa ya? Nggih, sampean ora ndelok, sampean ora cerita. Nek ngono Bratayuda gayeng ya gayeng. Nanggap. Ora mung cerita. Ngaten. Wah, apik tenan. Werkudara kuwi, Werkudara niku Prabu Duryudana niku matine nek sampean kula critane wis medeni kok. Matine Prabu Duryudana piye? Pupuh godo rujak polo tenger-tenger terus candhak awake diasapke teng lemah nganti kulite nglocop kabeh. Niku nganti abang kabeh. Ya lho ya. Heeh. Kula nonton kok niku. Kula nonton. Ning bar gara-gara kula bali ning kula ora ngerti kok. Ambine ora. Ngoten. Niku Prabu Duryudana greng-greng sak ceke urip kudu ngrasake dipangan set, dipangan cacing, dipangan uret ragane mongko ngrasake lara suwene 100 taun niku hukumane Duryudana liwat angkara Budi Candala. Patih sengkuni sampean mriksa. Ngerti kondange? Niku diunceki kaya gedhang godhok. Nuwun sewu saking wadidang saking gen wadidang niku dicoblos kuku Pancanaka bles ngonten terus dikuliti munggah. Wadidang ya apa kok Medi Cantoko. Wah, mbok sing cetha Medi Cantoko ki apa? Silet-silet. Cah kok angel. Oh, ora ngerti sastra Jawa. Ku kok ya tegele to, Jung. Ayo jenenge kuwi kok wayang saiki kok dadak werna-werna dicetake ngono ora masalah. Kuwi jenenge saru. Saru ki gumantung sing nampa, nek saru ya aja dienggo, nek ora ya sing apik ya dienggo. Wong jenenge wae ana tuntunane kok. Iya. Wah, saking gendriku niku dicoblos kuku Pancanaka blus blerek munggah. Sengkuni modar. Dursasana. Jarine sampeyan turun Eyang Biyut sampeyan Dursasana. Niku matine jambak rambute sempal-sempal awake karo Werkudara, tangane disempal, sikile dibenggang, kepruki nggon rai terus nggon gulu niku dicocok kuku Pancanaka blus getihe mancur dombe karo Werkudara mergo dadi sumpahe dombe tenan dombe nganti mendem. Kowe iki senengane ora omongan kok ya ngono lho tenan kok. Apa ora medeni? Apa sampean muncul Werkudara niku nek Werkudara mengke nganti ringot, wah. Sing janipun kepengin manter, pangestine kepengin pinanggih karo sing gawe jagat sowan kersane Gusti Allah Maha Nasa malah sampean bebeda. Lah, murka kamurkane. Sampean iso kok mengke sandhak awake sampean cek sabetke nggon wit brus. Pekungkung. Sekare naleni terus nggodhok terus mbubuti ya, Kang. Padhake ingkung wae ora. Niku tenan kula ora goro. Kok nun. Ning sing wajib tak coba. Wah nggih, monggo. Dicoba ning dituku lho, Bos. Ora mung dicoba-coba wah, teneh reget kathoke. Biasane iki nek dicoba ning ora dituku mung dipilah-pilih. Kaya wong tuku sandangan kowe ora menengo. Ajare Werkudara, tontonen kadidane Resi Bragalba. Nggih, kula tentoni sinu penemban. Sopo iki? Kadange Taruna Raden Werkudara. Raden Janaka aku. Wah, Raden Janaka. Iya, dasar kepara nyata. Wong klemak-klemek kok dadi pitataning jalma unusaning titah mantasaning menungso. Bebasan kowe midak kapuk ora penting. Ning jenengmu ngambar arum ning Bratayuda Jaya Binangun. Kanthi jemparing lan gendhewamu kowe miloro wong kang tanpa dosa. Janawa ana paran Resi Pragalbo. Ayo tak bonto tangan lak krincung sikilmu bakal nopo paukuman saka Resi Pragalbo. Ngelunasi utangmu nggone urip ana alam padhang. Kowe wis mateni pirang-pirang menungso ora sah kakehan gunem tanpa guna. Yen pancen iso kowe bonto Janaka ayo gage cobanen. Yen kowe iso bondo Janaka aja kok mung mbok piloro nanging sampurna patine Janaka. Wah, lakon penjangkamu parat. Thank you.
Ayo, berakal pos peleke. Wah, aja ngece karo aku. Mboten ngece, kula matis kok kadohan kok kaya kecipuan. Niku nembe mungsuh Raden Janaka. Wonge klemak-klemek midak kapuk ora bending. Ning tangane atose ra jamak-jamak biyuk. Tiba ning sirahku nek udur si Bragalpo, tak kira wis ora eling. Wong nika ya satriya pengpengan lelaranging jagat lancuring bawana. Janaka niku nek pun nersu aja kok menungso dewa weda gila niku tenan ha kok meng sampean Resi Bragalpo kok meng Bragalpo kaya tumpukan watu aja ngono tolong kowe senengane Ratu Gusti niku aku sengit nek karo Ratu Gusti ngayal ki sengit banget aku mbok karep ki dikandani ki gugu ngono lho kowe ora ya ngerti to gok kowe biyen tekan saiki anggere ngetutke ratu sore ki gleleng kok setengah telu modar opo iya mesti no ambok wanita tuan apa ana apa raja sabrang tekan tancep kayane isih urip wis dalange sapa opahe pira lumayan nendi ge wis ora ana mesti modar klebu iki ki yo bakale wis iki engko ora tekan tengah wengi kok ketok tak sawang netran iki ketok merga ngayal banget Janaka niku nejanjane nek upama gelem matek niku ngungkuli Werkudara sampeyan ketemu Janaka niku malah padha karo dicepetke lha ngopo urip wah edan kowe iki niki nek nganti Janaka mengke ngliga utawa mandhe gendewa Jukuk jemparing mongko panahe pirang-pirang Kiai Brahma Warastra paringane Sang Hyang Brahma Kiai Harda Dedali Kiai Sarutama sing wulan tumanggal jenenge Kiai Pasopati niku landhepe minta ampun niku nek dilepaske ora nganggo gendewa opo Pasopati niku ming dibatin karo Janaka Kiai Pasopati kaya ana pendhita sabrang ning gleleng tugelen gulune niku terus metu saka kendenge turut sampean lagi tekuk-tekuk pres niku ora krasa gulu sampean pedhot niku ora krasa suwe-suwe ra iso ambegan terus nglekar sirahe lagi nglinding wah ngono kuwi ngonten niku tenan tenan jajal iye moh kula tak omong nek jajal wah edan Kiai Pasopati Kiai Pasopati ngoten Ning Janaka wis arep tekane mati. Nek Janaka kelakon mati saka aku dheweke kelakon nyaur utange. Lah aja mateni Janaka wae pripun? Angel niku dipateni. Sebabe kabeh dewa niku mara tuwane Janaka. Ngaten? Janaka tak pateni tak obong. Bathara Brahma niku mara tuwane Janaka anak-anak Dresanala dipek Janaka terus duwe anak putu jenenge Wisanggeni.
sampeyan ngobong Janaka maratuwane geni utawa murat maratuwane Janaka dewane geni ora trima Janaka duripke meneh. Urip meneh, Bos. Tak pateni tak cemplungke segara. Dewane segara niku maratuwane Janaka. Ngerti mantune cemplung segara duripke meneh. Tak pateni tak pendem. Dewane gumuh niku maratuwane Janaka. Dipendem duripke meneh. Wah, oh, elok to. Tenan kok niku omongane Bilung niku mboten goro. Tak pendem neng prapatan. Janaka niku nggih, nek mati kecedhakan wong wedok niku urip. Apa iya? Damangi kok. Mang pendem neng prapatan jam 3:30 bakul-bakul do liwat. Kelangkaan bakul Janaka urip. Apa iya? Urip, kula wis urip kok. Niku tenan raga lho. Dua pure nak omong katon jeplak ora. Lho tenan kok. Aku cedhaki ra urip apa? Aku wis tuwa kok. Eh penyakiten kowe. Cedhaki kok ora urip iki penyakiten. Yakin kuwi presake kok. Gus, pangem. Wis meneng kok. Gok, nun. Ora tak dawa wektune parengipun. Are tak cokot nganggo siung pengapit. Janaka tak cokot Werkudara cakok nang pusakaku siung iki nganti ora sirna mergo layu. Aku terima meguru karo Janaka Werkudara selawe taun. Nggih, kula sekseni omongan sampeyan. Sastra jendramu wateken aja jaya kawijayan rasah kokian gunem mati le ajar. Dok rene apa deloken kowe ndekno kowe nek ngalem Janaka entek amek kurang golek saiki matno kowe tak cokot pisane ngletak ora duwe nyawa kowe weruh ora saiki deloken kuwi iso iso wong tuwa dijongkong-jongkong kowe ora ndekno kowe iki nek ngalem mungsuh ngendhak ruang sak penake dhewe saiki sawangen kuwi sawangen kuwi Janaka modar. Cokot pisan modar ora ndhe nyawa saiki ndi ampuhe nggon apa Sarotama nggon ndi Brama Dedali nggon ndi Pasopati nggon apa wolung karo wong tuwa kok lung he Janaka mati lakone iki apa lho kok lakone apa lah iya Janaka mati iki lakone apa nyatane dicokot mati. Lah kok ming ringan sekali ming dicokot kok mati kuwi iki ora mati ning nata pikir pendhita urakan iki apike tak kapake terus togo iki apike tak jembenge cangkeme ngono kuwi Bilung dalam sawangen menungsane mati mboten niku urip tur karo gagas pikir ngaso ayo wis tuwa nek jaman nom-nomane perang pengpengan. Niku tenan iso pisan iso pindho ngaten niku nek perang. Ha saiki pun tuwa ya mung perang pisane wis terus leye-leye. Wis kesel. Niku Janaka ambien jaman nom-nomane wis. Tenan widodari sekedhi kurang sak biji ora do tresno karo Janaka kabeh. Niku ora mati ning ngaso. Kowe sajae kok ngembi karo aku to kowe? Hm? Kowe sajae kok ora seneng yen to dadi baturku? Aku kuwi pendhita Digdaya. Iso mateni Janaka? Mboten mateni, ning niku ngaso. Mati. Urip. Mati. Urip. Wela. Wela apa? Mati wonge. Urip wonge. Totoan. Manut. Lho. Wani kok. Wani wae kok. Nek mati piye? Manut. Tak pecah sirammu. Derek.
nek urip? Manut. Gajul? Iya. Dadi. Lungguh iki ora edan. Rasa cerewet melu apa piye kowe? Nyatane mati aku wis kematke saka cedhak kok. Kuwi urip ya, Gak. Kowe iki mbok kematke wong mati karo urip iki beda. Mati. Urip. Mati. Urip. Nek mati, manut. Tak plotot utengmu. Oke. Nek urip, manut. Tak betot. Iya. Sip, dadi lho iki. Iya. Wah, sip iki enggak. Ya mengkari neter ketrimane urip birung iki ketrimane kaya ngapa? Nek Janaka mati tenan pecah sirahku njeblug wetengku. Ning nek Janaka urip gajul juragan betot Kakang Mas. Wah. Ah, suwene dadi adine durung tau betot kok. Nek ngemek-meki wis ning nek betot durung tau. Wih, lah kok sajai kok kaya kowe kok yakin mento? Yakin kaya bola bokin padake. Ya meng gumantung Janaka urip pom. Aduh, isih gletak. Wis kemut-kemut bun-bun aku. Engko diakarat Ratu Gusti Kupisan. Diel sigar sirahku togok mecotot motot wetengku cepluk modiar. Ora kinukup. Ya meng kari tumbuk bejane. Wong ki meng kari piye? Ketrimane urip bilung ki kepiye nek pancen diwinong wong dening dewa? Ya iso kelakon gak jual juragan bedot kakang ini panjang orang. Ngopo kok cengenge-cengengesan kelikaran. Noleo gok noleo nembus patang ngongkong. Cah nek bakar dine yo sak benake dhewe lho. Wala nyemelai ngomong mang nuleh mang nuleh. Loh wah ora patin tuh gomolo Janaka iso urip ana dewa welas. Mas, mas. Ngopo? Lunasi. Kuwi lah gajul tenan. Gajul tenan utang e padake. Kene, Gok. Ora edan, ora edan. Moh-moh. Kene to, Gok, kene to. Moh-moh. Kene to wis tak kei wedi men ora lunyu e. Tak becote engko ora ketek ngono mung sedhi lho. Aja ngono. Ora edan to. Gua aku ngoyak-oyak. Ngoyak-oyak kowe utang e padake. Kene to, moh lo. Kene ta mung sedhi tok. Mung sithik. Oh, sithik-sithik kok lara banget ora. Kene ta, Gak. Lho, kok aku sengit nang ngono kuwi senengane perjanjian ora. Ora nyoto kowe iki wong senengane gelem ngapusi ora. Aja, aja kuwi ora ngrisa niki ngapa nyelakke sarung barang ngopo iki. Kene ta, lho, nggon endi, Gak? Oh, solo. Ora. Kok mung kaya baut 10. Baut 10 cengelmu ora. Kene ta, Gak. Aja kok solo. Den-den iku mang cekel den-den wendung dal cacok ndra Janaka nanana. Jar kowe. Nuwun nggih, Den. Iya, bilung isih urip kowe. Tesih. Nyuwun tulung kan mlumah sisan. Mlumah. Nun mlumah. Ora mlumah tak tabuk sirahmu pecah. Waduh. Nyo. Nah gini ya pasrah. Ndek no kipo-kipo. Raurung ya terusnya. Ndek no mau-mau. Muni jongan jengen, jongan jengen. Gini raurung ya nyok. Serah. Nah ini wedi ndak lah. Nun kan mangap dulu. Mangap. Wah. Aku kan mengarem betot tilat kok, Gok. Ora modar wis. Hah, lega. Lho kok gak jurnah ya kabeh. Tanduk kok ya. Tanduk tanduk ora. Piye kok? Oh, wong kurang akal. Oh, wae. Lah sang kok gak bangga-bangga. Bapak-bapak piye? Oh, lah kok bangga-bangga wong makuk. Makuk kirike sapa? Kuwi wong. Makru wah aku opengake dhewe kowe gendak sik ora lo baturke nek margane matimu maju pengen tinjung akhirat beragal bu. Ah!
ban kaya kemanten iku mutar. Bendowo limo tak rangket we. Prabu Kediwasan Koko Prabu Jebul Resi Bragalpo Sekti Kalintang Jayaning Merang ing rayipun Janaka miwah Kakang Mas Werkudara mboten saged nenggalangi kridhaning Resi Bragalpo. Kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu, kula sumanggaken Yayi tak adepaning dhewe si Adiyaja melu-melu Yayi. Sumbre kowe. Yen kowe iso ngendhake adi-adimu aja nganti nglakoni perang gedhe Bratayuda. Nyawa pirang-pirang ora bakal mati kaningaya mati si ning jroning Bratayuda. Nuwun sewu penemban. Menawi kula kadhak wilepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Pejah gesang kula kula pasraken dhateng paduka penemban. Supados lunas piutangipun para Pandhawa. Dosanipun adi-adi kula kula ingkang badhe nanggel penemban. Kokean gunung tanpa guna pat. Mati seneng aku. Kaidak kailes dening Sang Resi Bragalpo. Paran dening Sang Mangke Prabu Darma Kusuma sambat kewala mboten. Amung manut dhateng menapa ingkang tindaken dening Sang Resi Bragalpo. Paran dening Mangke Dangu sangsaning dangu katetangi kanepsoning Sang Prabu Darma Kusuma. Katetangi kanepsoning Sang Prabu Darma Kusuma eling-eling nalindra ingkang datan nate duka kanamun duka mutha watiri. Ical wujuding nata Prabu Darma Kusuma nalika semanten saya mekar awake. Ical wujuding nalindra dadi buta sak gunung, telung gunung, pitung gunung ngebaki jagat. Ailos Cinandhak raganing Sang Resi Bragalpo nalika semanten den remet wani temah ucul kuliting Sang Resi Bragalpo nganti kaya abrit kaya bayi ingkang lagi lairake saking go garbaning ibu. Para ndri mangke abrit raganing Sang Resi Bragalpo karena kutah ludiro sirno margolayu. Thank you.
macan turu bebido singo barung. Ora ngerti yen to punta dewa wis salin wujud kaya ngene wis ora iso tindakake kamurkanku. Adiku di adiku Werkudara Janaka kembar. Gone si adilan pun kakang meleng semedi manadining gayuh sampurnaning mati. Ewadene laku isih kaya ngene. Pacuban sing tinampa dening para Pandhawa. Yayi munggah ning kayawangan Ngundarandir Bawana aku tak gugat kalawan Iwang Pikulun Bathara Wenang. Mireng piyambak dawipun Kanjeng Koko Prabu ingkang sampun salin wujud dados yaksa kados mekaten. Wah, yo. Ora maido kaya ngopo? Sengkel penggali mbarep kakangku yen to meruhi kahanan sing kaya ngene. Selagine sekung semedi, la kok ana pacoban sing tumanduk ya kuwi wujud Resi Bragalbo. Kakang Mas wonten ngendikaning Koko Prabu bilih Koko Prabu badhe minggah ana ing kayangan Janaka wonten dawuh Pandhawa ora bakal pisah karo para panakawan. Aku tak nusul mbarep kakangku karo Nekula Sedewa Semar saanakne. Ampirana yen Semar gelem kandinen ana ing Ngundarandir Bawana nun ngestaken dawuh mangkato saiki nggih ngestaken dawuh Kakang Mas. Nuwun sewu Den. Ndika teka-teka kok muwun niki enten napa Ndara? Sareh menawi wonten perkawis dipun rembak ingkang prayogi. Sampun kados ngaten Ndara. Kakang Semar sumurupa kakang tekaku ning ngarsaning Kyai Semar mung kepengin ngaturake saking luputku sarta aku njaluk pangapura marang Kakang Badranaya. Sampeyan kok ngendika ngaten niku enten apa? Satemene nggonku tekan klampis ireng sayekti nyolong laku dinawan dening Kakang Mas ngelimpe marang Koko Prabu Puntadewa nggone padha sowan marang Sang Mahardika ngrat ya Sang Hyang Bathara Wenang Kyai. Sajake kok wigati enten apa Ndara? Kok Pandhawa sami sowan dhateng Ngundarandir Bawana? Kok kula mboten saged gagapi penggali paduka. Kok kaya ora adat sabene Ndara? Kyai sumurupa nalika Pandhawa nglakoni sesuci meleng semedi jroning puraya negara Ngamarta suwene sabto hari. Lenging ati muhung nyuwunake pangapura marang putra wayah garwa miyang kawula ingkang padha gugur ning Bratayuda. Ya sabab penggaling Koko Prabu Punta ingkang tansah kabebidung dening rasa luput. Anane dumadi perang gedhe, wekasan kudu ngorbanake para putra miyang kawula. Wekasan katetangi penggali ing kanthi semedi mungging Datulaya Negara Ngamarta suwene sabto hari kelungguhan supaya bisa nyembuh yuwananing sukma kang padha gugur manjing ana ing swarga langgeng. Nanging ana kaelokaning jagat jroning Pandhawa padha semedi sasmita lan pralampita ingkang tinampa dening Pandhawa kalebu Koko Prabu Darma Kusuma teka sasmitaning wong kang nedya manjing kamukswan tegese sasmitaning kasampurnan kang mangkono Kyai dina iki Pandhawa wis purna dharmane ana jagat gumolong ing cipta Pandhawa lima nedya nyadhong kasampurnan ana ngersaning Hyang Maha Wenang kang mangkono ngelingi lamun gumlare Pandhawa tansah tinuntun dening Kyai Semar
mus marambah makaping-kaping kiai ingkang tansah asung pepadhang lan pepiling wekasan sing lali dadi ilik sing ngolo tumuli dadi becik dina iki Janaka ngaturake panuwun marang kiai saha nyuwun pangapura yen tono sisiping tanduk lan laku Pandhawa nggone ngayomi sartane diayomi dening Kiai Semar. Kakang, aku njaluk ngapura jroning Kakang Semar tansah ngulatake lan momong lawan Pandhawa utamane Janaka yen ana kegembolaning rasa ing ora prayoga siramen nganggo terpaning kesabaran lan pangapura dimenaja nyandung lakune Pandhawa nggone bakal ngambah suruping pati Kakang. Aku njaluk ngapura Kakang Semar. Gumregel raos ing manah kula ndara. Kula mboten iso matur napa-napa wiwit kula momong sampeyan sak kadang. Wiwit cilik biyen kula wis iso ngangen-angen kahanan sing kaya ngeten iki. Saben-saben kula nangis ning kula mboten ajeng duwe pepesten. Kula tutup kanthi ikhlas ing manah kula lan pangertosan bilih sedaya menika mesti wonten pungkasanipun bab menapa kemawon. Kali nika kala mangsane bakal asat, kali nika kala mangsane bakal asat. Geni niku mesti bakal mati urupe. Nadyan angin kemawon kala mangsa sok mandeg. Menapa malih ingkang saged rumangkang derbolo kedunungan kulit daging lan ingkang rumaos gesang niku mesti bakal ngambah alaming pepati. Niku wis lumrah. Dadi mboten wonten bab kamanunggalan lan netunggalan sing mboten iso dipisahake. Kala mangsa mesti bakal pisah. Nggih nadyan. Manah kula remuk rempu mboten kanten-kantenan ning kula bombong kula marem. Wiwit kula momong satriya-satriya ingkang ngatetaken ati suci pepayung Budi Rahayu sing saged damel marem wekasan urip kula enten jagat kaya piguna tumraping bebrayan niku nggih ming momongan kula Pandhawa sampeyan sak kadang. Ampun mandeg tumuleh den. Sangu sampeyan sak sedulur pun kebak. Nek diitung lelabuhan diaturke mboten ajeng rampung. Ning jagat niki wis keputangan budi kalih sampeyan sak sedulur. Ampun malih wujuding titah sak pepadane. Nadyan kuku kayu watu satu kewan sedaya sami keputangan budi kalih sampeyan lan sampun nate sami nampi sih siing para Pandhawa. Jejering satriya mboten ngenaki utawi labu dhateng samining satriya nanging ugi labu dhateng kawula memayu hayuning kawula memayu hayuning negari memayu hayuning jagat menika wonten pundhaking satriya. Mongko sedaya kala wau pun sampeyan lakoni kanthi tuntas. Mila wiwit dinten menika wiwit sakniki mangkipatke bebandaning kadonyan legetaning ati wiwit mangsingkirke ampun mandeg mangu ning mantenging pangesti ampun nate jugar setunggal kemawon kang pinindeng inggih menika manjing suruping pati. Saking gedene tresna kula kalendika sak kadang kula mboten ajeng wisuh lumuh ngentasi perkara ning sampeyan ajeng kula dherekke sowan wonten ngesaning Sang Hyang Wenang. Syukur kula iso nderekke sampeyan sak kadang nganti prapteng swarga. Dene mboten kula nggih ajeng nyadong dawuh laku sak banjure kula niki pripun. Kakang Semar, ora nyono jiwa minulya ana jagat kejaba mamung Kakang Nayantaka. Yen manjen kaya mengkono Kakang, wimbuh kadewasaning jiwa Pandhawa lamun Kakang Semar tansah tutuntat lakuning Pandhawa. Monggo. Selak kadawan kalian ingkang raka kula dherekaken anak-anakmu aja ning kengkeri Kakang Semar. Nuwun sewu pukulun dene aku kumo lancang sowan tanpa meper marang mubal kamurkan miwah blendeng ing kanepson kabeh mau nggon ku kepengin anjihke marang sasmita lan pralambita ingkang wis ndak tampa sak kadang. Yen to Pandhawa bakal mungkasi dharmane ana alam donya nanging sabab apa teko isih ana pacoban ingkang regeti marang kasutapaning Pandhawa ingkang sayekti wis geleng ciptane nedya mungkur saka jagating kadunyan
nanging pagine isih kudu nampa pacoban wekasalmu bal babal nepsu kamanungsaning Pandhawa. Kudu wisuh getih sajroning nglakoni pacoban. Kang mangkono cetha lamun pungkasane dharmaning Pandhawa kudu sangu tetusan. Upama Pandhawa kinodrat kudu manjing pasiksan aja walang ati lan tida-tida. Gage cemplungna Pandhawa no pasiksan nanging Puntadewa ora bakal rucak saka nggonku wujud kaya mengkene. Ong mastunama sidam sekaring bawana langgeng Puntadewa. Maraja cubluk ing budi kutunging nalar cingkranging samubarang sumurup onggir. Titah ingkang tumitah ing jana luka iku nemoni saking lelakon dene lelaku mau. Munggu ing sang sukma sejati mengku karsa ingkang wigati. Wigatining karsa mau kena ginagapan sarana mpaning budaya. Makartining panca indriya yaiku pamoring cipta rasa budi lan karsa. Mara gagapana sanur lembut lan lomba kulub rucateng kamurkan kita mengkulun bakal sak jarwa kelawan jeneng kita kulub Puntadewa. Pukulun sewu-sewu kalepatanipun tadah waduna. Upamiya sampun boten wonten pangaksami. Kabanjuta dinten menika saha kaparingana pidendan sarana mapan wonten pasiksan. Kula boten nedya suwala Pukulun. Inggih krana anggenipun ingkang wayah tan sembada hameper mubal babaling manah. Satemah krudha birawa tan wandi namung ngunduh dedosa. Inggih anggen kawula mboten saged nyurasa dhateng surasaning lampahing gesang Pukulun. Punta, kula wonten dawuh. Sakabehing laku iku yekti ana watese. Yen pancen kita kepengin manjing kasampurnan, yekti kita usruh marang jagat gedhe lan jagat cilik. Senadyan jagat gedhe lan jagat cilik iku wujude ora beda, nanging jantraning meksa kosok balen. Tuladane kaya dene sumur lan banyune. Yen lumrah gumlaroning jagat njupuk banyu saka sumur iku babakan ingkang lumrah dumadya ning alam padang, nanging kosok baline ngejoki banyu menyang sumur iku bab kang ora ketemu ngakal lan nalar. Dene kabeh mau dilakoni mung gegaran kapercayan. Mula tunggalna jagat gedhe lan jagat cilik sakae bengkeng dumadi jroning kita ngayati kasampurnan. Kabeh ingkang ora tinemu nalar tampanan kanthi ati ingkang lomba muhung siji ingkang KSD yaiku kapercayan, supaya bisa ngambah alam heneng-hening kang mangkono bakal sembodo napaki marang kamukswan. Inggih Pukulun. Lajeng kepareng ngoparing dawuh kados pundi ingkang kedah katindakaken dening Punta sak kadang. Anggenipun badhe manjing kasampurnan ingkang sejati Pukulun. Punta, urhananira yungkir. Aja kaget sira ulun jarwani. Lamun kadangmu Pandhawa papat yekti wis nyaketi dina kasampurnane. Nanging aja gelo. Lamun yekti kita ora bakal bisa bebarengan kelawan kadangmu gayuh swarga langgeng. Menapa sababipun dene mekaten? Sampun selaminipun gesang Pandhawa sesarengan, bungah susah bejo cilaka rinaos dados sandhanganing Pandhawa sesarengan. Angraosaken teko manjing kasampurnan kedah pinisahaken Pukulun. Punta, yekti ora ana genep loro nalindra kang alu diraseta kaya jeneng kita. Sayekti kita dadi pitataning jalma unusaning titah lan sumurupa. Nadyan uripe Pandhawa jroning nglakoni dharma ning alam donya mboyanate pisah, nanging kita eling lamun pesthi lan kodrat sewiji-wijining titah iku mboya padha. Werkudara lan kita duwe kodrat lan pesthi dhewe-dhewe. Mboya padha, semono uga Janaka uga duwe pesthi ingkang beda kelawan kadange panenggak. Mula jeneng ulun asung sasmita kasampurnan marang kadang kita wewujutan ingkang den weruhi nalika tapa brata sapta ari. Yekti beda kelawan kang kita weruhi jalaran pancen kudu mengkono kodrate.
Mukswa kita ora bisa barengan kelawan kadang kita margo isih ana lakon ingkang kudu sira lakoni. Garis sing jangka lan kudrat sira ingkang kagaduhan pusaka jimat kalima sada. Kita bakal bisa ngambah alaming kasampurnan sejati lamun tawus bisa wanuh surasaning tulis ing ana jroning kalima sada utawa ana titah ing keduga nyurasa tulis ing mapan ana ing jamus kelima sada nggir. Aduh pukulun. Lajeng pinten dangunipun anggen kula saged pinanggih kalian priyagung ingkang kedugi nyurasa pustaka jamus kelima sada. Nedheng ingkang mayah anggenipun mundi pusaka jamus engga badhe napaki dinten kamukswan riklenggan menika dereng mangertos rasaning tulis pusaka kalima sada. Aja ngresah ngresura. Apan kudu mengkono garis sing laku Puntadewa. Mula aja wegah melena ciptamu siji ingkang kaesti manggiya dalan kasampurnan. Aja mandeg tumulih siji ingkang pinandeng ngamung nyuwun marang purbaning Hyang Maha Suci yekti bakal ana pepadhang. Inggih pukulun. Mboten langkung namung sendika ndederek kersa paduka pukulun. Mula sira lan kadang kita apa dene puno kawan kabeh. Dina iki lumaku mangetan bener. Ngoyak marang metheke Sang Hyang Suryana brang wetan. Aja mandeg tumulih yen to durung ketemu papan wujude gunung ingkang pucuke siti ingkang anggondo wangi utawa winastan harga madya kandha. Yen to wis kepanggih yekti ing kono bakal kita bakal nglakoni tapa brata ngiklasake marang urip kita manjing kasampurnan sejati. Inggih pukulun. Ingkang salajengipun kados pundi lan ulun dawuh kelawan Kiai Semar Badranaya. Semar uga kudu tutpuri marang bendarane ya kuwi para Pandhawa lan saat majane ngambah alaming kamukswan. Nanging Semar ora dikeparangake mapan ning swarga utawa ana ing kayawangan, jalarane sik kudu nglakoni dharma ning Janaluka. Inggih pukulun. Mula kang sangga kuwi punta apa ingkang wis ulun dawake kelawan jeneng kita mara gage tindakno mangkat to mlaku mangetan aja mandeg yen durung ketemu ingkang winastan harga madya kandha sarta wujuding gunung ingkang pucuking gunung siti anggondo arum. Puntadewa nyuwun tambahing pangestu pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kagi wenang aku njaluk pangestu. Iya ya Werkudara, pukulun kula nyuwun pangestu. Iya ya Arjuna, pukulun kula nyuwun pangestu. Iya ya Nakula Sadewa. Muga-muga bisa ketemu ingkang kita upaya lan bisa manjing kamukswan ingkang sejati ya nggir kulup putuku para Pandhawa. Yayi, kaya ngendikaning Hyang Pikulun padha weneng. Gandeng pun kakang lan siadi papat cacahe ora bakal bisa manjing kamukswan sarana bebarengan. Mula wiwit dina iki pedha tentaling katresnan antaraning pun kakang apa dene siadi. Aja nganti dadi pepalanggone siadi bakal manggih kasampurnan sarta kaswargan ya Dimas. Wah. Werkudara tansah ngestu padha dawuh wenang kakekku. Wiwit aku didhawuhi yen to Pandhawa papat ora bakal iso bareng gone sampurna karo mbarep kakangku. Wiwit iku uga aku wis medhot talining katresnan antaraning mbarep aku Janaka apa dene kembar. Mula sing gedhe pangapuramu mbarep yen ana luputku aku nyuwun pangapura. Ya ana tindak tandukku saksuwene aku ngladeni karo kowe. Muga-muga mbarep kakangku meneh ana pangapura karo Bratasena lan adi-adimu papat cacahe. Iya ya Dimas. Semono pun kakang pun kakang uga njaluk pangapura tumraping siadi yen ana luputing pun kakang. Yo. Wis ayo manteng pangestine mlaku mangetan bener. Supaya ndang entuk dalan kasampurnan bareng kakangku Dimas Werkudara ya. Dereng ngantos parit Purnasami Balwacana. Kasaru ingkang prepeki ngganing para Pandhawa wonten wujud matengga. Sardula ingkang wis kladuk sepuh. Merpeki ungganing Sang Puntadewa kagiat sangkaya para Pandhawa. Iki sapa? Ana wujuding matengga ingkang mepalangi apa kang dadi laku ning Pandhawa. Wah.
eneng wujud macan. Yen pancen bisa tata jalma kowe sapa? Oh, Raden, nyuwun pangapunten. Kula menika satu kewan ingkang kleyang kabur kanginan boten dadah, boten pernah miwah kula boten kaparingan nami. Kula sampun dangu anggenipun mapan wonten tengahing wana kidang menjangan sami telas kula tedha nalika semanten. Milo gandeng kinaryo nyambung gesang kula ngantos pados daging wonten ing pangan utawi pados pangan wonten ing Karang Pradesan. Semanten ugi tiang-tiang Karang Pradesan sami melajar ajrih kalian kula. Malah sak mangke kula mambet gondo menungso jebul ing mriki lenggah dika Raden gangsal cacahipun. Raden kula nyuwun salah setunggal sageta dados cadhong pangan kula supados gesang kula mboten kaningaya awit kraos luweh ingkang kados mekaten menika Raden. Sardula, ingkang satemene aku ora bakal duwe niat owel maringake anakku utawa adhi-adhiku marang kowe. Nanging gandeng Pandhawa iki lenggan samengko nedeng bakal ngayati kasampurnan. Mula sing gedhe pangapuramu yen to wektu dina iki aku ora bisa mudaneni apa kang dadi panjalukmu Sardula. Waduh, Raden. Menapa panjenengan wentala dhateng pejah kula? Menawi mboten nedha sekedhap malih tartemtu kula sirna margolayu. Mila menawi jengandika Raden mboten kepareng maringaken dhateng ingkang rayi salah setunggal sinuwun, mbok inggih kepareng ing kalih saderengipun panjenengan sampurna. Manjing kamukswan langgeng kula aturi nyampurnakaken dhateng pejah kula langkung rumiyin sinuwun. Wah, iki pacoban sing abot. Kena ngopo? Ing atase awake dhewe aja nganti nyikara marang sak pepadane aja meneh kok wujuding manungsa. Nadyan satu kewan aja nganti digawe lara karo wong kang bakal nyanding kasampurnan. Nanging wadine ana wujuding macan sing wis gagang aking awake. Kepengen njaluk pangan nanging ora iso malah njaluk mati. Dimas, mulya-mulyaning pun kakang lamun bisa gawe kabagyaning wong liya aja kok titah swantah. Nadyan wujuding satu kewan wujuding macan ingkang teka iki sayekti wis kaningaya uripe merga ora entuk pangan. Mula kang sangga kuwi yayi aja melu-melu pun kakang kang bakal nyampurnake marang macan iki supaya inggal manjing ana ing luka baka supaya ndang tentrem uripe ora keroyo-royo tekan kono-kono golek pangan. Wah, yen karepe mbarep kaya ngono mongso Boronga. Sardula, ndak tentremake uripmu ana ing luka baka tak ungkulane pustaka James Klima Sada muga-muga Hyang Mahanasa nampa marang sowanmu. Wah! Untu mati aku. Katone mbarep kakangku nyampurnake patine macan nanging sejatine kowe ora kuat nampa pacobaning sing gawe jagat. Teko si Adi matur kaya mengkono. Iya. Mesthine kudu mbok lambari ati sing sabar. Isih ana dalan kanggo nguripi macan mau. Upamane kowe golek mlebu ning Karang Pradesan terus kowe nuku raja kayane wong desa. To pakake macan mau mesti bakal langgeng uripe. Ora kudu tok sampurnakake. Mula Sang Hyang Bathara Wenang paring dawuh yen to moksawamu ora iso bareng karo adi-adimu papat. Wah, mergo wis nyaketi dina kamuksawanmu. Ewadene kowe tansah nindakake marang apa sing mbok karepake nuruti marang legetane ati. Barep kakangku, wiwit dina iki saiki kowe karo aku kudu pisah karo adi-adimu papat.
aku tak mancing ana ing harga Madya Kanda. Sarana aku bakal njaluk tulung kadangku tunggal bayu. Ya kuwi Garuda Winantya. Supaya mboyong Pandhawa papat lan Panakawan kabeh munggah ana ing harga Madya Kanda. Wondene kowe napak ana jandraning uripmu mlaku wae nganti sak tutuk-tutukmu mangetan bener parane Dimas Werkudara. Winandya. Yayi Bratasena piye? Aku njaluk tulung boyongen Pandhawa papat cacahe. Sartane Panakawan manjing ana ing harga Madya Kanda. Dadi sarana papan nggonku bakal ngambah kasampurnan. Mengono Yayi, yo. Gandeng pun Kakang ora bakal bisa kuat. Boyong marang Pandhawa papat sartane Panakawan ingkang uga papat cacahe. Mula padha manjing gendhoga wae. Bakal ndak boyong prapteng ana ing harga Madya Kanda. Wah, ya ngestoke dawuh. Mbarep aku nyuwun pangestu. Aku njaluk pamit. Wah, ketemu ana ing lawanging swarga liya dina mbarep. Dhatan kira cap lampahing Garuda Winantya nganti Sanghya para Pandhawa sekawan cacahe. Nenggih Sang Werkudara, Arjuna miwah nakula sedewa dhatan kantun Sanghya Prepat Panakawan. Amung Sang Hyang Badranaya ingkang nampi dhawuhing jawata biling mangke kedah tumitah tumimba lair. Madyaning Janaluka parandene atmajanipun tetiga sareng lan para Pandhawa manjing wonten ing kaswargan jati. Kocap nalika semanten pungon-pungon Sang Puntadewa. Najan dres konang riwe ingkang mijil saking sela selaning netra. Parandening batos kedah mekaten lampahan ingkang kedah sinandhang dening Sang Puntadewa. Mila lon-lonan nglajengaken lampah prapteng wonten ing harga Madya Kanda. Prabeda lakuning Sang Hyang Surya. Cakra manggilinaning gesang
wiwit metek ing Surya manjer tengange pungkasaning manjing suruping Surya kaya anut kedheping netra kedhep sepisan kaya slumampah setunggal dinten kedhep kaping kalih kaya slumampah kalih dinten telu papat lima sasi warsa windu wis lumaku kadang Pandhawa sekawan Raden Werkudara Raden Janaka wiwahna kula sadewa wis manjing alaming sampurna sarana semedi muksa sakragane mapan ning Gunung Madyakanda hamung Sang Punta Dewa ingkang tansah mesu budi minta palimanameneng Hyang Widi enggal saged manunggalan para kadang mapan wonten ing tepet suci nadyan wis keladuk yuswa parande tasik kating asu morot wedanane nanging cawus guayane kaya wis koncatan yoni sahira anggagang aking sedakep apatrap semedi amung kukusing dupa menyang ratus ingin tansah kumendeng wonten pesanggrahan Tejo Kinurung sak pucaking Gunung Madyakanda dadak sakuling mangke miyak kang mendung pangijawantahing Hyang Bathara Darma kawasa njugaraken ingkang mangsah tapa Tiro kawang wang gegono bang sumirat ing hong wilahing kulup punto dewa ulun ing kengejawantah merpek inggon kita laku budionong pucak ing gunung Madyakanda ngger sembah kulo katuromo pukulun persasat kadilu mampeng wanci ketigo ngerak dumadaan jawah riris akaryo tentreming manah kulo doyo-doyo keparang wangracut dateng keng putro kakan tiyo panggian lan kadang-kadang kulo sekawan wonten suargo pukulun ya ngir saya tinadian pun romo bisa ngerasa agi kaya ngopo panandang kita nanging kabeh mau dadi pangasah pandadar tumrap melenging cipto kita nggon kita kepingin pati ingkang sampurno yakti waslina konan kanti hati ingkeng lombo tan kendat gun kita laku pujo broto merih bisa kapanggyo kang bisa nyuroso jamus kelima sodo persasat sampun telas pengajeng-ajengipun ingkeng putro romo pukulun dini ngantos gantos jaman angin kulotan sak nyadong palimar maning diwo supados ngerawuhaken pepunden ingkeng saged nyuroso pustoko jamus ewo dini dinten mangke paduka pukulun ingkeng kepareng ngejawantah duh Rama pukulun keparenga enggal pating paring pituduh dhateng ingkang putra ingkang sayekti cubluk ing budi cingkranging samukawis Rama pukulun punto kula wonten dawuh nadyan ulun pribadi yekti mboya sumurup apa ingkang kinandhut telenging kalima sada jalaran isih sinengker dening panguwasaning Kang Akarya Luka nanging nggir ulun dawuh kelawan kita lan tindakno muga iki dadi pituduh lumakwa ngalor ngetan aja pati-pati mandeg lamun durung ketemu wujuding praja ingkang kababar ing jaman anyar saha wis beda panembahe kelawan jeneng kita dedhekwa lan sesedha ana ingkang mangreh praja nyuwun kawelasan supaya nyurasa isining pustaka jamus kelima sada nggir punta prastawa dawuh paduka pukulun keparenga kula nyuwun pamit lan nyuwun pangestu mugi enggal kasembadan oh panjangkanipun ingkang putra Rama iya tak galang puja mantra rahayu niskala sak laku kita nggih
badan kawusa ing mapan utawi ingkang lumampah nenggih Sang Prabu Puntadewa. Nadyan wus datan asalira nalendra awit saking anggagangaking salira Sang Prabu Puntadewa. Parandiri lumampah lon-lonan ingkang tinuju jumbuh kan dawing Sang Hyang Bathara Darma. Ucap ing mangke ganti ingkang winusa ingkang mapan wonten ing Praja Demak Bintara. Nenggih Kanjeng Sultan Prabu Jimbun Panembahan ing Palembang panata agama Khalifatullah ingkang lenggah madyaning dampar sinebo sanggyaning para wali. Lenggah dampar katinon saking mandra arum gandane kaya beriberan. Pasulano pamaneka om om
lintang mulya kusuma yana sumawur ong ong nuwun sewu Kakang Sunan Giri saestu adamel mongkok ing manah ingkang rayi dene kawontenanipun Praja Demak ingkang pendhak wanci saya ngrembaka ing samukawisipun langkung-langkung anggenipun para kadang sunan ingkang sampun kedugi yasa papan panembah ingkang ageng wonten ing kukuban kraton saestu akarya langkung sengkut lan gumregahipun para kawula anggenipun nindakaken panembah gangsal wekdal kados ingkang minangka dados kewajibanipun para kadang numangkaraken agami ingkang rinasuk ndika lan ingkang rayi saengga kathah para kawula ingkang sami manjing dados muslimin lan muslimat Kakang Sunan Yai Sultan sedaya menika inggih krana manunggaling tekad Yai Sultan lan para kadang wali anggenipun sinambiran kewajiban nyebaraken agami pungkasan wonten ing nusa Jawi menika Yai Sultan sokul ketane ngati mboten wonten pangajeng-ajeng menapa mligi rumaos dados kewajibanipun gesang minangka titahing Gusti Yai Sultan nanging nuwun sewu Kakang Sunan Giri inggih sepriki tasih wonten perkawis inggih dereng saged dipun rembak ngengingi babakan manggalaning agami wonten Demak Bintoro mriki inggih gadah kewajiban njejegaken paugeran agami kangge kagesanganipun para kawula Demak Yai Sultan estripun para wali sampun sarembak namung kemawon dereng munjuk atur ngerso ngersanipun Yai Sultan bilih gumolong ngrembak Yai Sunan Kudus ingkang kapilih dados manggalaning agami malah Yai Sunan Kudus ugi sampun sarujuk hanampi jiban menika Yai Sultan menawi tetila mekaten Kakang Sunan Sunan Kudus dinten menika kawisuda dados manggalaning agami wonten ing Demak Bintoro angsu sedaya para santri wonten ing Demak Bintoro Kakang Sunan Giri rekat lampahing rata tanpa antara ong prating sukuning harga ong piram kang tumingal dendeng saengga praja ong dereng ngantos paripurna ingkang mlajar-mlajar nenggih santri Demak Bintoro wantun miyak kang samya sumewa ngadhep saning sang Sultan Jimbun dados kaget-kaget kang samya mulat wujuding santri ingkang wani ngadhep ana ing ngarsaning ingsun sira sapa inggih nyuwun pangapunten jeneng sultan sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadha wadana kula menika namung juru resik inggih menika Masjid Demak Bintoro namung kawinungan damel geger para kawula sak Demak Bintoro biling sak mangke wonten satu giling nalindra ingkang sampun keladuk yuswa teko alampah topo PP wonten ing alun-alun negari ing Demak Bintoro kula sumanggaaken jeng sultan nuwun sewu jeng Sunan Kalijaga dinten mangke panjenengan tinuding dening Sultan Jimbun sumados andangu dhateng satunggiling nalindra ingkang sampun lampah topo PP wonten ing alun-alun negari ing Demak Bintoro nyuwun pamit tambahing pangestu jeng sultan inggih ing atus-atus jeng Sunan Kalijaga
sewu. Sewu-sewu kalepatan kula nyuwun tadah wadono sinuwun. Panjenengan menika sinten teko alambah pipi wonten alun-alun negari Demak Bintoro? Inggih. Nuwun sewu kula pun punta dewa tilas Nalindra Ngamarta. Ingkang sampun kapengker tebih lelampahanipun. Gusti Ingkang Maha Ageng. Malah nembe sak menika kula mireng negari Ngamarta lan Ngastina. Mila mboten nama mokal, bangsa kula sampun ludes keles. Negari sampun rebah tanpa tilas. Mbok menawi namung kantun kula ingkang gesang kedarang-darang pados margining kasampurnan. Nanging nggo sepriki dereng wonten tandha-tandha badhe manggih margining kasampurnan. Sebabipun menapa? Menapa mboten ngiman dhateng raga jengandika sinuwun? Estunipun kula piyambak sampun bosen nyawang gelaring jagat krana sampun keladuk dangu anggen kula gesang. Namung kemawon wonten sewiji-wiji kewajibaning gesang kula ingkang dereng linampahan. Menawi dipun keparengaken mbok kula kaparingan mriksa menapa kewajiban ingkang dereng linampahan sinuwun. Kula menika gadah pusaka ingkang nalika semanten dados gegaran saha kekiyatan anggen kula nyepeng kendhalining praja. Miwah katentremaning kawula wondene pusaka menika sinebat pustaka Jamus kelima sada. Dawing Jawata kula saged manjing alaming panti menawi kula saged manggi piyayi ingkang sembada maos tulis ing mapan wonten lebeting pustaka menika. Mila ngantos kedarang-darang prapta wonten negari estining manah namung pados tetiang ingkang saged nyurasa seratan ingkang dados srana anggen kula mancat wonten tepet suci. Sinuwun. Sasampunipun kula ningali wujuding pusaka menika saha kataliti dhateng seratan ingkang mapan wonten lebeting pusaka jebul pinanggihipun kula apal sanget dhateng seratan menika. Jalaran tulis menika dados kegebengan agami ingkang wonten Demak Bintoro. Inggih menika agami ingkang pungkasan. Menika seratan suci dados pratandha pitados dhateng Gusti ingkang sinembah saha linasuk dening para kawula Demak Bintoro. Duh sang ulah agami, menawi tetila mekaten mboten sisip anggen kula dedheku wonten negari Demak mriki. Saha kepareng maosaken menggah menapa seratan ingkang sinerat wonten ing kalima sada menika. Mbok menawi menika pepuntening lampah kula anggen kula gesang wonten ing alam donya. Nuwun sewu. Miturut agami ingkang kula rasuk, menawi badhe anampi andharan seratan menika kedah sesuci diri, jiwa miwah raga ngipataken dhateng blendenging kamurkan. Angracut saliring kadunyan mung setunggal ingkang den esti pasrah dhateng kuwasaning Gusti. Kula namung dederek dawuh paduka sangul agami. Sinuwun. Kula aturi sesuci wiwit pelarapan ngantos jejempol suku kanthi ancas lan sedya masuh dhateng saliring reget ingkang sinandhang ing wadhag. Pengajaping manah nedya sowan lan manembah dhateng purbaning Wang Maha Agung. Kula aturi sesuci wonten ing toya padasan ing mapan wonten ing papan panembah kula sak rencang. Inggih menika masjid Demak menika. Monggo sinuwun kula dherekaken lan kula tuntun sesuci diri manut dhateng tata agami kula. Inggih. Sangula agami kula kantun dherek sangula. Oh. Wiwit sesuci Sang Puntadewa saka pasundulan urut siniram tirta suci praja Demak Bintoro ukelukar ngalimbrah tumumpang pamidangan kiwa tengen kinethok punangku kuasta miwah suku giyang ageng jubah sarwa seta kaya samapta manjing kasampurnan ngambar gondarum sumebrak akarya sengsem kang samyohan dulu mesem jeng Sunan Kalijaga ya lumampah plon-plonan mapan sakileneng masjid Demak lenggah kekalih
tanggap ri Sang Puntadewa. Kaya mabuka ngeka padha kaya wis sembada nampi jatining pusaka Kalimasada. Panata Gama keparenga daya-daya paring dawuh menggah menapa ingkang dados rasaning pusaka Kalimasada menika kaselak raosing manah daya-daya midhangetaken surasaning tulis menika. Sinuwun sampun laturaken bilih surasaning tulis menika dados tandha binuka wiwaraning agama suci. Dene sinten ingkang wis midhangaken sarta ngucapaken tetila tetiang menika sampun pitados dhateng Gusti ingkang kula sembah lan sedaya kawula Demak Bintoro. Mila menawi panjenengan ngersakaken saha kula maos wujuding serat Kalimasada menika ageng dayanipun, menawi den ucap mongko sinartan blendenging kamurkan yakti badhe ngobar jagat saisinipun, nanging menawi kosok balen bilih dipun ucapaken sarana ati suci raga ingkang resik mongko batin ingkang resik saha sayekti badhe weruh dhateng sejatining panembah wonten ing agami kula menika winastan surasa suci ingkang sinebut syahadat utawi kalimat thayyibat. Inggih. Wondene suraosipun mekaten. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Mboten wonten Gusti ingkang wajib sinembah kejawi namung Gusti Allah lan junjungan kita Nabi Muhammad minangka utusaning Gusti Allah. Mekaten surasaning Kalimasada. Gumregel tiasing Prabu Dharma Kusuma. Midhangaken isining jamus Kalimasada nanging asreping penggalih kaya asreping tirtombun ingkang marentul ing pepatran dadya binuka wiworo kamsuk kamuksmaning Risang Dharma Kusuma sumunar netrane Risang Puntadewa nadyan kembang-kembang kunang waspa parandhe tasih ketingal cetha pangandikane. Duh Jeng Sunan dupi wanter surasaning Kalimasada satemah kawasa narbuka paningal kula ingkang peteng dadya padhang terawangan kadidene sampun sumurup margi ingkang kula hambah supados panjing ngalaming kamuswan nanging keparenga paduka nampi dhateng bebandaning wadhag ingkang tasih kula rasuk. Menapa sinuwun? Pusaka negari Ngamarta setunggal pusaka menika ingkang sampun paduka asta aran Kalimasada angka kalih songsong gilap asma Kyai Tunggul Naga angka tiga tumbak adapur pleret nama Kyai Tumbak Karawelang dene pungkasan wujud duwung adapur jalak sangu tumpeng asma Kanjeng Kyai Kopek. Mugi pusaka menika dadoso kekiatan dumateng Praja Demak Bintoro sak turun-turunipun mugi tansah kekantenan suci ning budi miwah kekiatan lair batos kangge manunggaling sarawung wiwit donya dumugi akhiratipun. Jeng Sunan sampun katingal ngalila margi ingkang kedah kula ambah kula nyuwun pangestu lan keparenga suka kekiatan daya enggal-enggal kula manjing kasuwargan Kanjeng Sunan. Inggih sinuwun monggo
kulatria tetep lilo lahir batos kanthi manengking cipto sumindhi dhateng panguwasaning Gusti sinurung puji moho ageng miwah dikir paduka kula dherekaken manggih swarga minulya sinuwun saya dangu ngalentreh saliraning risang Puntadewa netra ingkang sekawit mencorong lon-lonan tingkem kang netra kaya wis pasrah marang Protestan miwah kaya wis weruh jatining kamuksuan ngalumprok punang hanggo marlupa asawang kunarpa nalika semanten katampi kamuksuan ing risang Puntadewa ical saking Pandhulu muksa sakragane ngambah ngawiat dan papak sanggyo para widodari manjing swarga Nurkastuba. Oh, Para Bayu kanggo mungkasing jamaning para dewa gawe ya becik ya ngger kae Betari Durga Betara kala kok nasak-nasak tekan harga Madya Kandha kae singkirno. Wah yo Andre Bimo kang Simonato ngeses mawa lindu lawan angin ing wah ana pepalang sing bakal nggonku barang amuk wah bali ning dangkam wah gaklak limpah wah ah pancen jagat ki cakra manggilingan kalau mangsane neng dhuwur kalau mangsane wis kudu telen rampung tulise mbok menawa wis dadi pinesti kodrating Wang Mahanasa jagat wis gumanti babaran nyar Bayu ayo bali nang kayangan nger ya.